Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Lur. Ketemu lagi karo sniper ngantuk iki. Nah, karepe OTW ning Lengkong karo iki Mama Angga. Ayo si Mama Angga. Bu Angga. Nah, lah iki arepe golek apa, Dik? Golek kain. Golek kain seragame Angga. Tunggu kelantan, tunggu selanjutnya ya, Lur. Ki OTW rono metu. OTW ning Lengkong. Guys, wis tekan pasar Lengkong. Iya, pegule. Neng iki. Kain apa? Putih anaknya. Apa? Putih. Oh, warna putih. Gambar biru. Oh, ini bakal meteran. Oh nggih, tak pun di Bu. Tengah. Oh tengah nggih. Iya, itu sama kanan. Nggih nggih. Nganan. Lah gini nganan. Bakul kain meteran teh kok. Bu. Iya, kan? Kok kan meter iki? Nopo kain apa sih kan? Biru warnanya. Mboten buka. Oh, mboten buka. Nanti jam 8 niku enten ten mriku lho, Mbak, ten ngajeng mriku. Jam 8. Oh jam 8 nggih. Sebelah Ibu Pur kacang hijau sing depan. Jadi sampean keluar dari pasar sini ada tokoan dari sebelah kapal 2 itu ada. Oh, jam 8. Ya nek Lur kene. Kurang 40. Panggone njobo ya. Eneng. Tokone tekan kene buka Lur. Entah ini kene sik lho. Tibane mulih. Kado kene ada tuh. Kayak gak buka gitu. Buka loh. Masakan kain. Nggih, enten ndi Pak warnane? Digolekno Lur lah. Ini gak mau batu irit pisan.
Sisa dipas mboten enten, Pak. Kita kemarin jadi sehari jadi sehari. Betul. Cium. Kalau kalian video asal nih, Pak. Namun Kalian video aja nggih. Kalau lebih tak ke YouTube, Pak nggih. Nggih. Apa ya? Ora apa-apa wis padha kok iki. Mirip. Heeh. Kata niki demo sampe ten ukuran pinten, Pak? Biasane. Iki wis enek lur yo. Pak iki. 2 meter. Pas nggih pun dados nggih mangke. Lebih setengah. Ini kurang. Oh, mau kecil. Iki bab 10 cm nopo lah. bapake kan pun wis nganto, jahit hafal wisan. Sampai 10 cm. Nggih salin kan pun congklang, Pak. Makane niku kan Enak apa atasannya kan tasik apa longgar. Ya, bocah ini kudu dhuwur. lha nggih. Wis sak pira? 3 meter. Sama terus satu. Diluwi nggih kedhi, Pak. Mangke nggih. Dadose mangkene nganu pun Satu perapat satu. iki bener apa? Nggih. Timbangane mangke kirang Sama kain. lagi. Kan, Pak. Proses bayar loh. Parah Pak nggih. Oke ini bentuk ini. No nggo. Lek jane kita. Salah lur. Kayak mulai ki. Kayak mulai banyak. Tapi kenapa? Biar itu popon lah gue. Iya.
tekan omah lur ya. Wis oleh barange iki. Nah, karen jahit notok ya. Iki kanggo Angga Aprilian ya. Seragam sekolah. Ya wis segitu ya lur videone. Jangan lupa di subscribe, like, komen ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.